Sugeng injing arek-arek Spenfora. Dadi dina iki Kamis 17 November 2025, Spenfora wonten kegiatan deklarasi arek Surabaya babagan akses konten digital aman lan internet sehat. Nah, dadi dina iki kula bakal ngewawancarai Ibu Kepala Sekolah babagan kegiatan sing diadakake dina iki. Langsung ayo awak dhewe mirsani bareng-bareng. Pendapatku kanggo deklarasi arek Surabaya tentang konten digital sehat aman ya mesti ae keren rek, keren asik ya. Arek-arek Surabaya umuran SD, SMP, sing sekolah negeri, sekolah swasta ngadakno deklarasi bareng-bareng dipimpin Cak Erik. Keren, hebat ya. Iki iso ditiru arek-arek sing liyane. Soale konten-konten digital, media sosial pengaruhnya itu arek Surabaya tok, arek sak Indonesia Raya. Nah, pesenku apa sing dideklarasi no mau ya kudu dilaksanakno re, ojo cuma diomongno. Jadi ngakses konten iku sing konten-konten sing positif, ojo sing negatif-negatif ya. Terus mari ngono dihindari kekerasan melalui digital, koyok misalnya membuli koncone, ngono iku yo lewat media sosial, iku ojo meneh dilaksanakno. Terus ngomong ya utawa ngekei tulisan-tulisan sing berbau sara, iku yo hindarono. Terus judi online, game online, iku wis sakwise deklarasi, wis ojo nyoba-nyoba nang kegiatan sing elek-elek ngono ya.